Mbak Probo, Dalam. duduk dulu. Siap, oke. Diselingi sinden Astabrata dulu. Oke, Astabrata siap. luar biasa. Duduk istirahat dulu. Boleh. Siap, Mas Dalam. Disambung ya Mas Gandul. Siap, monggo. Mas Akbar. Ada Mbak Aul bersama Mbak Yovika. Yuk, jumeneng. Yuk, Supatica. Ya. Yo. Oi. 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 Disapa Mas Gandul, Mas TB. Iya, selamat malam cantik. Iya, selamat malam Om TB. Biar warga kota Mojokerto itu tahu namanya siapa. Saya, Ya, nama saya Yovika. Yovika. Iya. Kepanjangannya apa ora? Yovika Listiarisma. Oh, keren nama panggungnya Yovika keren. Iya. Dalamnya pun pundi, Nduk? Kula saking Ngawi, Om. Tepatnya daerah pundi? Daerah Mbawu. Iya toh ki. Pripun? Mari kakek kowe ngomongno BC mau lho. Wis rusak kabeh malah kok. Gitu iki alon-alon kok biasanya rondo gak krungu gitu. Oh, ngono. Asmanipun sapa? Kula Yovika. Yovika isih lulus apa sik sekolah? Sampun lulus. Dalemipun Ngawi. Ngawi Jawa Timur. Nggih. Ngawine pundi, Nduk? Mbawu. Mosok Kula iya. nih. Kuwi jeneng apa? Niku mboten saru niku dusun njen kula namine Mbawu Oh, dusune. Oh, kuwi jeneng dusun ora rusuh. Iya, begitu. Dadi genmu pas bawuk ya? Nggih, niku. Bauke pas. Bawuke pas ngono ya? Nggih pas mboten enten ning ngiri kok. Anu cara ngono daerah genmu bawuk iso ketek enggak? Nek ngen kula niku bersih, Om. Oh, bersih. Soale nggih Belunyus ya. Kuwi desa dusune Lah, iya, Mas. Kebersihan, Iya. selalu kerja kebersihan. baktinya itu rutin. Sudah begitu. tidak ada yang namanya penyakit nih di Sombawuk nggih. Mboten enten. Mas Akbar sampun nate dolan teng kene jenengan. Oh dereng, mula tahun dek wingi kula manggake. Oh. Mas menawi tidak Solo, monggo pinarak nggen kula. Ngoten kan Teng pundi, teng pundi? Teng Bawo. Teng Bawuke jenengan. Kalau karo aku ning bawuke iki. Ya. Kok ndredeg kok aku. Jenengan kok nek medal nek jenengan dalamnya Tuban toh. Tuban, Tuban kan biasanya kan medale Ngawi. Ngawi. Nah, Ngawi mengke mandek toh, maten kula. Tenggen kula, mengke Nek kesini. Bawu. Nggih. Enak ora? Lah, sik to, dusun kok napa, enak murah Mas. Masih aku disuguhi maman panganan enak ora Iki Ngawi. masakane jos. Istimewa. Sik tak takonane ya Mas TB. Sik sekedap sik tau uruse. Iki wis tau dolan ning nggenmu. Belum. Tapi tau dimasakne. Teng pundi? Lho dimasakne terne nang sanggar. Nggih no. Ngawi Nganjuk kuwi. Heeh, pas latihan no. Oh, pas latihan. Nggih. Masakane jos. Berarti masakan saking pundi niku? Lah, masakan teking Mbawuk. Oh, masakan Dadi saking Bawuk. ini ki ibu rumah tangga idaman. Amin. Nyun sewu. Masakan umpamane teng dalem niku sing kulino masak napa? Umpama Kula. sayur-sayuran nggih. Sayur bening, Mas. Sayur bening niku jajal saiki bumbune napa bumbune? Bumbune sayur bening tek ana bedhek ana. Anu bumbune sayur bening ku apa, Nduk? Sayur bening kan ngangge brambang bawang uyah niku mesti to. Aja lali. Mboten nggih, mboten lali. Terus Ki sumbril. terus bawang brambang uyah. Heeh. Campur Oh, nggih, Mas. bawang brambang uyah. Ya, Terus biasa ditambahi. tambahi apa? Apa? Oh nek ra mau nenek ora mudeng. Lah nek ora ngerti ku takon sing ngerti. Iya. Iki lho gurune Nggih napa to? masak. Napa to, Om? Aku Bumbune. iki ning gone omahku wis buka toko Padang. Cep yo Mas yo. Masakane yo pinter. Wah, lah gen toko kula Padang. Belas ora ana papane, Pak. Oh, wadah. Tapi nek perkara masak takon aku. Nggih, Meng nek napa, jangan bening, Om? jangan bening. Jangan bening ku brambang, bawang, uyah aja lali. Heeh. Campur apa jenenge micin saithik aja lali tambahi kunci lambang jahe pemadiki kaya iki cara kecap cerit. Oh, entah niku bumbune. Iki sumber iki. Kuwi nek bening. Lah nek upamane pengen masakne gule. Alah gule bawang, brambang, uyah aja lali. Ben sedep tambahi apa? Micin cek aja lali campur kunci lambang jahe pemadiki kaya iki cara kecap cerit dadi gule.
Nek rendang. Halah bawang brambang aja lali tambahi uyah titik crit. Campur kuncilan bahasane permadani kaya iki celok kecap crit. Oh, nek jangan asem Om, jangan Halah asem. bawang brambang uyah aja lali Heeh. tambahi kuncilan bahasane permadani kaya iki celok kecap crit. Oh, ngoten niku. Asem kok dikei kecap lo rasane piye? Tapi ning dusune iki, dusun Bawu iki, iki enek makanan khas dusun Bawu. Apa, Mas? Bikang. Jadi Bikang. bikang khas Bawu itu ada. Nggih. Ada itu. Niku nek bumbune apa ya padha dikei cerit barang iki ben sedep. Mboten Mas. Lah penyebabnya? Nek bikang bau niku mboten sah dicrit. Ora. Soalnya saged ngecrit piyambak. Kuwi. Nggih. Allah. Hei! Maksudnya gini, Piye, nyapa piye, semaput. Aku nek iso Ngombe. Aku nek iso ngecrit wis gak Sekedap to Mas, niku maksudnya bikangnya saged medal cerita niku maksudnya jerone ten coklate ngoten niku lho. Dadi Nek dicokot dicokot. mak terus ngoten. Pikiranmu elek. Lumer. lumer. Mas. Iya. Tapi ning gone desamu kono ya ono sirah sing dipresker. Ben ora ngelu, ben ora ngelu. Iki sing satunya disapa? Namanya siapa cantik? Iya gitu ya. Selamat malam Mas Andi. Iya, selamat malam. Nama saya Aulia Pangesti. Aulia Pangesti, Aulia. Ya, Nama panggilannya siapa? sayang bisa. Oh. Begitu. Cuk ngono ki live streaming. Dan Apa nek live streaming hubungannya apa? Loh, saya itu selalu menjaga kesetiaan dengan istri saya. Oh, biasanya sing gundul-gundul iki pancen Saking lebih setia. setiane nyuwun sewu. HP kula niku wallpaper niku gambare bojo kula. Oh, ngono. Wallpaper. Wallpaper. Lah niki pat gambare bojo kula. Kula niku ana masalah. Sing ngabut nyawange foto bojo kula niku masalahnya koyo enteng. Kok iso? Iso. Mergo sing masalah sing ngabut iki kan. Oh, alah nyepele wong wedok kowe. Mangsane kok. Ayo nembang-nembang. Nembang Nggih. apa, Dok? Ya. Se ana Musik Mas, musik. musik no harus anu ki lho, apa ki Puspitana lho? Ah, Puspitana lho, musik.